Kontok bleguduk soal kempo sumorante awela. Nek pancen kowe wis bisa ngucap kaya mengkono kuwi tegese kowe wis tata ngene bakal nampani marang kadirdayaning Begawan Durna. Aja adu atos sing balung leting kulit. Kowe pendhita aku brahmana. Ayo kowe ngajak apa? Anoman. Oh piye? Nek pancen kowe bisa mangsuli apa kang dadi pitakonku iki? Aku trima mundur saka Karang Kadempel. Yen bener aja minger, yen kepengkok aja minggo gage. Pitakonmu apa tak wangsuli? Nah nyanut marang kadiwasane Senggono, mergo bener kuwi eneng pirang-pirang pirawan. Bener tumrap Begawan Durna, durung karuan bener tumrap Anoman. Semono uga bener tumrap aku, durung karuan bener tumrap Begawan Durna. Angga loro bener tumrap bebrayan, kuwi owah gingsir, saiki iya sesuk bisa ora, saiki bisa ora sesuk iso ngaturake iya. Wondene sing bener pungkasan ya kuwi bener tumrap sing gawe jagat. Mula babagan perkara iku kudu semingkir Mas marang saka bener telung perkara. Anane ming Durna karo Anoman. Ya, kowe ngejak apa? Yen pancen kowe bisa mangsuli pitakone Begawan Durna, aku ngakoni yen kowe pancen prita pinter. Ayo kowe arep takon apa? Padange ngungkuli Rahina, petenge ngungkuli wengi, akeh ngungkuli suket kuwi apa? Padange ngungkuli Rahina kuwi padange atine wong sing ketekan gegayuwane, sing ketekan sedyane, atine padhang sasat ngungkuli Sarating Sang Hyang Pratanggapati. Padange ngungkuli wengi, petenge wong kang ora ketekan gegayuwane. Peteng atine sasat ngungkuli petenging Ratri Begawan Durna. Akeh ngungkuli suket kuwi penemune menungsa. Yen wis gelem ngetokake penemune, tukul eneng pikiraning menungsa, akeh sasat ngungkuli suket. Bener apa ora? Iya. Pinter tenan kowe. Kabeh apa sing tak kandhake bisa tok wangsuli kanthi tuntas. Senggono, ayo, aku wis takon karo kowe, gage kowe saiki takono karo aku. Gampang wae.